tak tukane obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi ya cuk rambut tok sing. Lho malah kaya kucing anggora. Ndak golekno obat to. Wis iki. Iki apa? Das. Ndak golekno. Lah niki. Men gendul. Sinten Bos, sinten Bos? Oh niki, Vicky. Nggih. Pragawati. Nggih. Oh, lah kok ngedot barang ngono. Kok kaya anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng wong tanggoku ganteng-ganteng lah, Pak. Dadi Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan Oh, lah, sawabe. Alhamdulillah kene kok kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Lek? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem Lah dhuwur katane kan mesti ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. Oh, Wong wedok oke, ini mulune nggon- ta bocah? Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki. Iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Kok teko semono ya, Lho, Lek? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki, idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Wah, ngono ya umune ya. Nggih, kok enek wong wedok gudheke dawa. Niki ya apik titikane. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Kyai Kakung. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Lek. Saestu wonten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene ulu tok. Aku kok ora tau kok sik lutok piye to tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok iso karep lutok ki lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidepe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Sedulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, Nggih. terus dek iki tak tukone obat penumbuh rambut. Eh, Tak tukone obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi ya cuk rambut tok sing. lho. Malah kaya kucing anggora. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Lek. Monggo, Nggih, Lek. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba. Tembang kangen. Jajal ki, jajal Ayo, ki. apa? Ya, dijajal mboten, Bos? Heh? Langsung lah, Pak. Langsung ora masalah. Nggih, nggih, wonten ya waranggone. Wayah wengi ngono ta. Dan krimis ora wis. Jajal. Coba. Saya kira latah. Ya, Kula mboten latah kok, Mas. Ya. Oh, sikilmu Kon jebot. gaya-gayane apik. Iki Apa awake. kae gaya pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Nan Dulu juara fashion show ya? juara dan biyen. Yo. Coba, sampean dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi fashion Nggih. show. Mas, kibet-kibet. No. Ora, anu. Lah ya iki nang tapi besar. Ya. Aku suka, aku suka. Aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Panjensin. Iya, asik. Hop. Dok. Iki gak menarik. Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi pragawati fashion show. Tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Daya ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok bagus ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. Biasa. Mek ngono eng. Nggih, pripun? Ya. Pam. Aku suka.
Jalaluddin MC Mekar, Jalaluddin MC Mekar. Aku suka Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Ya, Oh, dadi enak blenge ya. Wah, iya, Betul, iya, Mas. iya. Nggih, nggih, nggih. Berarti enak mak blem. Terus, Mas. Nggih. Pem dua kapat. Ayo tak kebablasan toh. Nah, kebablasan. Nah. Suruh panas. Sik tak mong, tak Tuk, mong. dah, tuk, eh. Sik gak tak mong sik. Tak obah iki lho. Tak omongi to iki. Tuk. Malah genduk. Yo. Ndak golekno obat to. Wis iki. Iki apa? Das. Ndak golekno obat. Iso malah. Ngene iki aja diobati iman-iman. Piye to iki ndak obat iki lho. Iman-iman. Karepe mbok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak digolekne iku lho kok iso. Nah cepet. Kelas, nah. Yo, nah. Yo. Nah, bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbok kok kene. Aku mbawa kok kene. Saiki wis tak wae kok kene. Aku ini ra iso nyanyi Jalaluddin. Malah niki Mas. Aja sik, tak omongi. Bos isi bos. Bareng sama sendiri iki. Nginang ini lho. Lah ya apa? Pak Dene iki lho lek kromong. Kowe iki yo ngawur kok yo. Yo jajali tembah kangen. Aja mbok terone, Nduk. Ngawur ae. Iso manut Mas kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Bon sudah. Laki. Nah, Boten sampun panjenengan. Sudah. Nah modele. Sudah. Terus kena asam urat barang ngono iso. Bareng wis sehat kok kemeliti nih tau. nah. Ayo. Lagune Dik, sing nang Dik. Ya wengi. Ya. Jalaluddin. Sip. Si memeling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lho tau blandar klothok kowe. Wedok kok Blandar blandar. sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Layakno bathoke. Lho ngono yo. Bathoke digowo ta? Kak, ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Angkrik. Kuwi yo ben nembang gak omong. Sing ngomong yo dheke ngono lho. Aku wis meneng. Kok kene iki wis meneng lho kono buka banter utuk yo dheke. Oh, gelem tak utuk iki sampe. Ngomong kok aku kan ngomongi. Meneng kok. Kayak mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Watuk. Bede mesakne. Aku watuk iki nyelani koyo Nggih, blethok. nggih, Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis dene Masun lho. Aja ngisi-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja ayang. Nggih. Si dene Masun tutu sing anu karakter sini. Vokalnya Vokalnya kuat ngarep kasih iki. terangan. Ah, ngono. Wayah wengi ngono lho. Yo, sing semangat. Wayah wengi utara krimis ra uwis banyu kang tumitis dadi saksi gara-gara wong sing tak tresnani kuning
Jumeneng genduk Ika Kusuma. Sriuning dindang kekor. Tintingane slendru. Yo, Sri Kuning Bos Ika Tuban lakon tresno sabaya pati